Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kula panjenengan sedaya tansah muji syukur wonten sanipun Allah ingkang sampun paring nikmat paring rahmat dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga wonten ing dalu punika tasih saged gumpal wonten ing punika majelis kanthi boten wonten setunggal alangan punapa pikawulina. Salam kunjung wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangge dodol wonten syafaatipun pitulunganipun awit punika dinten ngantos minjang wonten ing yaumil akhir nggih mugi-mugi kula panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Salajengipun dawuhipun Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karamallahu wajhah. Inna ashabal a'mal arba'u khisalin. Sak temene luweh angel-angele pira-pira amal iku ana papat. Dadi amal niku ya ana sing angel, ana sing gampang. Dawuhe Sayyidina Ali, inna ashabal a'mal arba'u khisalin. Sak temene luweh angel-angele pira-pira amal iku ana papat. Sing siji al-afwu indal ghadab. Sing siji nggih punika wong niku ndegeki ngapura nalikane wong niku nesu. Lha mboten. Dadi niku termasuk niku perkara sing angel. Kadang-kadang nek wong nesu niku diliwangi sampai Wirati ngapura barang wegemen ngapura ora ngoten enten sing ngoten niku. Wong kadang-kadang jak salaman mawong endo ngoten. Endo niku. Dadi dawuhipun Sayyidina Ali termasuk niku perkawis sing abot, dadi amal, amal sing abot niku. Mula wonten dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ngendika ngaten. Kala ruya annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kafa ghadban tadi kafallahu anhu adzabahu sing sapa wonge niku lamun iso nyegah sapa wong ghadban ing bendu ing nesu mula kafallahu anhul adzabahu. Moko Gusti Allah nggih nyegah saking siksanipun Gusti Allah. Dadi sing sapa wonge niku iso nyegah marang nesu. Iso nyegah marang godhog. Godhog niku nesu sing ora karuan mboten. Ya ana al-ghadbunallah ya ana nesu krana Gusti Allah niku nggih ana. Ana al-ghadbunasyaiton ning akeh-akehe nesu niku saka setan. Mula dawuhipun Rasulullah man kafa khutbatan kafa Allahu anhu adzabahu. Sing sapa wonge niku iso nyegah marang nesu, mongko wong iku ya bakal dicegah saking azab pun Allah Subhanahu wa taala. Dawuhipun Rasulullah maring ngeten riwayat anahu sallallahu alaihi wasallam kok. Dadi man kafa khutbahu wa basata ridahu wa bazala ma'rufahu wa wasala rahimahu wa ada amanatahu adkhalahu Allahu azza wa jalla yaumal qiyamati min nurihil aqto. Artosipun pripun? Dadi sing sapa wonge iso nyegah nesu terus wa basata ridahu carane ku jembarke lilone nek wong Jawa niku lilo ah ya wis
sing wis ya wis cara niku wis jembar ngoten. Wa badala lan tegese nyerahake ma'rufahu ya ing kebagusane. Dadi iki terus dheweke ngetokke kebagusane, nglakoni sing apik, dadi wis ora murah-muring terus. Wa wasala rahimahu lan dheweke seneng silaturahim ning ngene sedulure. Wa ada lan nepuk lan nekani sopan amanatahu lan dheweke niku iso dipercaya amanahe, dadi iso dipercaya amanahe. Adkhalallahu azza wa jalla yaumil qiyamah fi nurihi atum. Sesuk wong sing kaya ngono iku dilebokke swarga kelawan nuripun Allah. Berarti wis nak dilebokke swarga kelawan nuri Allah kan nggih. Ora ngliwati Shiratal Mustaqim berarti ngambang to nggih. Wong nur kok. Dadi ora fisik ngoten. Mula niku wong ya abot nyegah nesu, ora kena nesunan. Wa basata ridhohu. Dadi wong tu selalu wong enak cara wong Jawa nak ngarani jembar atine. Basata ridhohu niku nak cara wong Jawa nak ngarani sing jembar atine, sing longgar. Wa bazala ma'rufahu, nyerahake napa niku kebagusane. Dan maksudnya nyerahake kebagusane niku pripun? Dadi orang itu selalu memberikan yang terbaik untuk orang lain. Ngoten. Dadi ora sing apik-apik dienggo dhewe, sing elek-eleke wong mboten. Dadi memberikan yang terbaik. Wa wasala rahimahu lan sering seneng nepung silaturahim. Silaturahim niku wal ada amanatahu lan nalikane wong iku dikeki amanat, dikeki kepercayaan, moko wong iku bakal nampani kepercayaane. Dadi apa-apa sing mesti dipercayake karo sedulure, sing dipercayake karo wong liya, apa meneh jamane usung ngeten iki pilihan ngeten iki wis dipilih, wis dipercaya terus dheweke iso amanah. Nah niku sesuk dia bakal mlebu swarga ngoten. Mula dadi pemimpin nak sing adil, dadi dipercayai, diamanai karo wong kok kiambake iso nggih mlebu swarga. Ning nak diamanai karo wong kok bleto nggih padha wae. Ora mung niku tok amanah termasuk wong. Setiap manusia diamanai bojo nak wong lanang. Terus nak wong mos dibujuan niku mangke diamanahi anak. Wis napa mawon sing dadi tanggungane niku merupakan amanah saking Allah. Lah sing sapa wonge iso nglakoni nuhoni amanah iku kanthi sae, mongko Gusti Allah besuk wonten ing dina kiamat binurihi adom, mongko bakal nuntun sapa Allah sesuk mlebu swarga kelawan sebareng karo nuripun Allah taala. Selajeng malih dadi wong sing napa niku perkara sing angel meneh, ora mung al afwu indal ghadab, ngapura nalikane nesu tok mboten. Sing sak liyane inggih menika wal judu fil usrati. Dadi wong niku loman nalikane kangelan, nalikane kangelan, nalikane melarat. Dadi wal judu fil usra. Dadi wong niku loman mongko bazrul amal tegese nyerahke bondone nalikane wong bukan enak. Tetep mikir gitu. Lah wong kuwi dhewe kangelan kuwi kok malah jalu aku. Yo sak duwine kan ngoten. Misale wong kangelan ora duwene, misale wong jalu beras misale. Aku nanti beras ngeleh tulung aku tangan atau keano. Terus misalnya di podo-podo nanti berasnya misalnya aku ya randuwe ya, biasanya aku di sukun umpamane, aku di punggung umpamane, biasanya ngepek punggung bareng-bareng, dimangan bareng-bareng, ini ngawatan lebih orang malah tambah muring-muring buatan, aku ya randuwe ya, pokoknya orang-orang buatan. Wis mongen mawon aku yo ora duwe wis bicarane ayo boleh bareng-bareng mboten ana dalane mboten aku duwene punggung aku duwe napa saya iki sak duwene wis ngoten dadi wong niku ganjarane luwih gedhe mboten misale jenengan pas sugih duwe-duwit akeh
duit-duit misalnya 100 juta, duit-duit 100 juta, kok jenengan kok misalnya niku ngleboni kas mbok masjid, mbok kas pengajian kok 100.000 karo wong sing ora duwe duit, misalnya duit-duit mung 100.000 misalnya, kok ngleboni kas, kok ngleboni kotak masjid utawa sudah kok 1.000 rupiah umpamane. Niku malah abdurin 1.000 rupiah. Lah napa sebabe? Sebab antarané 100.000 ne karo 1.000 rupiah itu nak diitungke akeh 1.000 rupiah. Wong 100 juta dikene mung pira ngoten iki yo kan ora seimbang karo kekayaane. Mula nalikane wong kok kangelan, pas kangelane kok gelem sedekah. Niku hebat. Dadi wal judu fil usri, dheweke lomo nalikane ing dalem tingkah melarat. Fil waktil fakri nalikane dheweke niku fakir, wal usubatin lan dheweke niku ing dalem mangsa angel, usubatil mal angel golek bondo. Wis angel golek bondo ditekani kancane terus ya ngangklok. Wis padha ngangklok bareng ayo golek piye carane. Iki ngoten. Lah niku termasuk sesuk sing arti penake wong seneng akhirat niku ngoten niku. Wong sing sakjanjane wis keteleyek. Neng ana sedulure dhewe nangis ning ngono keteleyek. Kan padha bingung e. Lah niku padha bingung e, bar padha bingung e ya piye carane iku duwe iku iki nyo. Ngoten. Berarti nek wong kok mara ning gone ngone wong sing diparani, kan berarti wis bisa mikir senajan kira duwe apa sing tak jaluk ning jek duwe apa sing liyane kuwi mesti seperti itu. Terus selajengipun wal ifatu fil khalwah, wal ifah lan ngrekso haram emanul haram fil khalwah ing dalem persepen. Lah iki jaman sakniki niki gampang niki sing gampang nopo angel niki dadi njogo perkara sing haram nalikane ing dalem wektu sepi. Lah niki angel nak sak jaman sakniki niku angel ngaku. Angger menghindar, maksudnya saat ini kemaksiatan yang dinding-dinding pirang-pirang. Senajan yang di rumah ini loh, maksiat pirang-pirang. Pemenang anggur secah nom-nom, ini aku mulai ngekem. Nyekel HP pun. Kadang-kadang ini aku kayak mumpet. Anggur mumpet ini maksiat. Ya, ngerti itu. Nah, HP ini di kontennya sorong ini rapopo. Biasanya malah orang-orang kemaksiat. Nah ismuni ngumpet dan itu wis ketoron itu. Wafil waktu infirat nalikane dewi iku dewi aning nasi saking menungso. Jadi nalikane wong iku kok dewi adon songko menungso ning dewi iku tetep ijik njogo perkara sing haram. Aja muni wah ora ana wong weruh. Ampun ngoten. Ora ana wong weruh tapi Gusti Allah niku pirsa. Mbok arep nyropet ning ngene leng semut lho Gusti Allah pirsa. Kok iso muni wah ora ana wong meroh ngoten iki. Lah niku ampun ngantos ngoten. Ora ana wong meroh aku tak maksiat. Ampun Gusti Allah niku pirsa. Wal afifu lan wong kang jaga haram, man wong iku yo basirul umur yo kang mengkono nandangi pira-pira perkara ala wifqi syar'in wal muru ing atase pira-pira mengkono nuju syariate wal muraati lan pira-pira kaprawitan. Dadi mengono maksude pripun? Dadi sesuatu sesuai dengan syariat dan harga diri. Napa niku tegese al-afif ya iki wong sing nglakoni perkara sesuai karo syariate agama Islam. Dadi nek misale njenengan niku pas persepen wis tetep menjaga diri untuk tidak melakukan sesuatu yang haram. Perspen maksudnya dhewean nak wong lanang ya karo wong wedok wong loro spen aja sampai kados ngoten niku tetep ngerti mulo jaga fal afi fuman yubasyirul umur alawi bisyain wal murah. Dadi ampun ngantos yang niku melakukan segala sesuatu sesuai lakukanlah sesuatu segala sesuatu sesuai dengan syariat Islam dan menjaga diri. Nak cara wong niku jaga diri. Dadi awake niku dijaga aja sampe tumiba marang perkara sing haram.
Mboten. Terus lajengipun perkara sing angel malih pi waqulul haq bi may liman yakhafu au yarju. Dadi sing nomor 4 niku ngucap perkara hak marang wong sing diwedeni. Contohnya wong sing diwedeni sinten kasultanin jairin. Contohnya kaya pejabat-pejabat sing lacut, pimpinan-pimpinan sing ngrandah. Nah niku biasane ngoten niku arep muni awake dhewe cah cilik ora wani. Lah ngoten. Nek ora muni nyatane nggih salah. Lah ngoten niku termasuk perkara sing berat ngoten abot. Auyaju utawa ngarep-ngarep sapa wong al-afwahu ing pengapurane au kita uhu utawa oleh manut wong. Lah iki gak kor manut apa arep ninggal niku angel. Mula usum ngeten iki dungake muga-muga sedaya pimpinan niku pimpinan sing apik dadi ora kangelan apa ora kangelan ngandani. Nah pimpinan-pimpinan sing elek kan mangke gak direpot. Nggih muga-muga panjenengan sedaya iso jaga marang awake marang perkara sing haram ya dadi wong ya aja medhit-medhit. Dadi wong niku ya sing seneng ngapura al-afu indal ghadab. Dadi niku ya ngapura nalikane nesu. Terus aja sampe mengkono waqafa ghadbatan kafallahu anhu adaba. Sing sapa wonge iso nyegah marang nesu, mongko Gusti Allah bakal nyegah saking azabipun Allah. Lan malih sing sapa terus pinter-pinter jaga amanah. Amanah itu kepercayaan. Dadi wong niku nek wis dipercaya marang wong liya, kepercayaane dijogo sing tenanan. Niku perkara sing angel niku. Mula ampun ngantos kepercayaan punapa kemawon. Mbah amanah nek wong tuwa diamanahi anak, nek sing tukang dagang iki diamanahi karo perdagangane sak piturute. Lah wis menak sing terus malih dadi wong aja medhit-medhit ya suwe sing luman. Senajan awake dhewe nggih kangelan wis pancen ngoten iku cobane Gusti Allah. Napa wong sing kangelan kok nalikane wong kangelan kok luman niku ganjaran gedhe. Sebab nak wong kluberan duit akeh, kluberan rezeki akeh, luman lumrah. Gitu. Lumrah wong nak misale duite akeh sugih yo bondone yo akeh kok luman lumrah. Tapi nak teng mriki wal judu fil usratin dadi dhewe luman nalikane wong-wong dhewe iki yo kangelan dhewe. Wong kangelan tapi luman niku wong sing abot niku pilihane Gusti Allah. Mula teng mriki enten fi waqti fakrin wal was wal usu was'ubatin was'ubatil mal. Dadi nalikane wong yen nalikane fakir lan wong niku nalikane pas angel bondo. Mula wong niku sesuk dadi pilihane Gusti Allah. Wong sing kados ngoten niku pun mugi-mugi manfaat. Akhir kalam aku mingkum dina suratul mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.